Aku nyuwun marang kersaning Gusti Kang Purba ing dumadi kinarya kanggo pralampita kanggo dalan sumusuping dandan alus. Madeg sumlorot saka kadohan mubeng-mubeng ana sadhuwuring angkasa. Ana teja cacah telu. Madeg sumlorot kang gedene sak sada-sada lanang saya dangu, saya cedhak, saya celak marang raga-raga kang piniji raga putri Kridha Budaya. Kanthi manembah ironi sang Gulandari sang pawak kang wis nyekel sakabehing syarat uga sarana sekar mawar warna pethak sabrit kanthil kenanga sekar gondarum uga sekar 200 kinarya jangkeping syarat uga sarana. Sumusup sumusup baka sithik padha sumusup mapan ana ing papane dhewe-dhewe lumantar sang pawang ayo kanca. Sumusup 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 panas kosong panas. Wis mumet turu, Rada, wis mumet turu, rada, wis mumet turu. Rada. Wis yo dadi Mas Ede. Bonek karo bali. Wis wis lali barang-barang. Lali barang-barang tang. Dadi, Dadi sesuk tegaske. Kurbine kleru bali lho Mas Ede. Megane urung joget kok bali, ngono kok bali tenan. Wis, iki wis pleng. Plong. Wis pleng iki. Wis lali karo pacare, lali karo belajare, Aku ketoke pengen ngono kuwi yo, Mut. Men Ora apa-apa. lali karo utange. Ora apa-apa. Wajahe gek kepenak kayak blas ora Eh? mikir-mikir yo. Ora usah dipikir utang, ora usah dipikir ya Mas Turis iki. Lah iya, Utang iki dijajal. disaur ora usah dipikir. Wis ngerti nak Lho kuwi. dipikir tok ora disaur ya ora sah ngono ya. Oh, enak ketane. Liyane gur mangan kembang joget, mangan kembang joget. Wis pokoke barang-barang. Ramban dongso. Saya gedhong sos ora eneng. Ora Gue eneng. kari dong telo karet. Kowe nak wis blas ra eneng-eneng yakin. Arep obat dong ke atas kowe gur karek puntesan ya. Kari putesan kembange kari Kira aku bonggole. kledang-kledang ngono wite wis do ndredeg. Wis pokoke luar biasa. Ditangeke Mas. Ditangeke. Ditangeke Mas Ete. Pun wayahe tangi dereng Mas Ete. Ayahe ta Mas Ete. Oh, Mas Ete. Saiki Mas Ete karo Mas Mudi iso kembar klambine. Lah, iya, Aku ora jejak kembaran. Apa mudun ora gelem ya? Mau Dora Kang Seni kan karo aku to. Awake dhewe kan wis enggak tadi mau sing nyanyi wis Mas Ete. Mas Ete tambah ngene ya. Suarane. Mas Ete pancen ganteng dhewe. Ya, oh, terus Matur suwun. Panten jumlorot srojan karo blangkone. Waduh. terus Mau njapir nyawer awake dhewe ning nganti saiki ora cair-cair wae. Mas kula mboten lho ya. Alah ora usah repot-repot to Mas Ete. Ah, Ya lah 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 repot. Aku ora kepenak lho nak Iki ngono kuwi. men saya akeh. Sindene iki jenenge Lintang. Heeh, terus Rada seneng akeh tanggapan jatilan. ya, heeh, terus Jam 09.00 esuk dhek iki mesti blayang. Mergo ana sing jaketan ireng mesti karo nagih hutang. Mas Mudi, Piye? Oh ya Allah. aku wis dinyanyekke. Iya. Pripun? Jadi Rada sengkring ngono ya. ora rada Ora. Piye. Masalahnya kan saiki anggarane wis mundhak. Ora ngono. Maune piro dadi piro? Iki spontan lho Mas. Iki Iki mau tarikane spontan lho. Wong aku ora ngerti nek sampean niku Gus Rojan. Saiki kula tambahi. Oh nggih. Ya, sing penting adil rata, nggih. Sing penting lintang salto, ya ta. Wah, iki ku urung-urung wis salto. Engko kowe gelem salto ping 3. Ora sanggup salto. Sing penting aku dinyanyekke. Oh iya. Apa lagune, Saiki Mas? Mas, apa Mas? Apa, Mas? Ayo Mas, ayo Mas. Mumpung Taman jeruk, taman jeruk. Mumpung sing dadi 3 ora suwe-suwe. Taman jeruk ya, taman jeruk ya. Iki kula paringi siji-siji kajenge adil tambahannya. Lah kuwi kok ngertine lewat sapa kuwi? Ngertine iki dina kuwi. Anu le, ora le jukono ge kok tak tukake nganu bakso tusuk. Ora syukur men suwi kae iki. Iki pawange wis pegeng napas lho iki. Wis ora. Ayo taman-taman jeruk, Mas. Nang kutha Solo. Matur sembah nuwun Mas Ete, mugi-mugi rezekipun tansah kathah, berkah barokah. Sing apa sing mendukung sampean pitung bengi nganti seramunge kan Lestari Son to. Iki ana parikan kanggo sing son. Iku wae mesakno kuwi lho. Paling penak dadi juragan eson. Heeh. Wong som ngene iki mesti kepayon. Iya. Mau bengi konangan jajan cemplon. Terus sing penting juragane aja dijak playon-playon. Nah. Dijak juragane. Dijak playon mesti kalah. Yo yo yo. Yo lagune Taman Jeruk. Taman Jeruk. Krido Budaya. Krido Budaya lho iki. Kesenanganku. Asik asik. Asik asik. Nang kutha Solo mudha lan mudi ing taman jeruk, taman indah kutha Solo. Mudha lan mudi awan lan bengi. Iya iya. Suka-suka nanging aja ngikat janji. Cahya ning bulan rajang pucuk ing cemara, angin kang teka sasat gawa gedhe tresna, banyu bengawan sinorot cahyane bulan, lir sewutian alirap gugah kenangan. Apa-apa ono sarwa ono pancen bener kuwi ing taman jeruk ing pinggir bengawan Solo. Papan kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Krido Budaya. Senenganku. Itu batu tak, itu batu kabutan iki to. Kabutan stroke. Itu batu. Hai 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 hai. Awas. Gone iki sek. Sek. Yo kamu sek ra. Kene. Neng kutha Solo awan lan bengi ing taman jeruk ing pinggir bengawan Solo. Papan kreasi dolan mudi do suka-suka. Nanging aja ngikat janji. Sasat gawa gendeng tresna. Gugah kenangan Kersake nopo mung sarwa ana ing taman juruk taman indah kutha Solo. Taman kreasi. Sing tua-tua belinge aja nganti lali. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Pak bapak tuku gedhang. Ya iki.